Oh, pika percak ketemuan beku malu. Saya kena jalan Minecraft. Okay, saya kena kabar buruk. Kontro kan? Kabar buruk. Iyo, kabar buruk. Sefan kucing. Kabar sefan kucing. Oh my, dawukur keleng pohon iku hilang. Bopo. Oh. Aha, nemu iki aku. Creeper head fragment. Yo hilang. Bopo kok moro-moro hilang. Sangat aneh. Saiki aku mulai word nyar dan kebetulan paling word iki mirip ambek word sing iko lho. Ana iku terus ana sesuatu sing nang kono tapi beda sithik lah. Ya wis ngono ae. Oke. Ya lek ngono ya ngurangi dari nang villager di villager. Oh, tepak nang kene. Hai guys. Aku mang goleki ana nang cuite. Oh, iki ana villager. Wei villager. Weh. Ya tempatnya kok mirip ambek nggonku mbiyen. Aneh. Very very aneh. Sangat aneh. Sangat aneh. Oh. Gak salah iku omaku nang kene. Iya iki mirip iki. Sangar iki. Mirip, mirip temen. Omaku nang kene to. Aku nang ngisor iki ana iki ambek iko. Wis. Sangar. Lucu. Iya apal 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 aku apal Oversis aku apal aku ini tempatku trust me percaya aku ini cilik si ae oke paling skip sampai aku ndoyo mah oke skip mana sampai aku ndoyo mah skip. Oke cah, ini tadi nomaku sangat kecil, sangat sederhana. Yo, aku mulai mbawa kok seneng sederhana mana? Soalnya aku pengen mulai kok anak nang kene, anak nyar kene. Ya pertama normal, tapi kok terus terusan yang kulak malah aneh. Baikku, malah sangar malah aneh. Wes, enak. Dan tempat tinggi kok tak jadi no tempatnya. Enchanting table, enchantment table soalnya wis ana bookshelf. Jadi aku gak bisa ngumpul lemane dan oh sip. Aku tak gawe farme apa mang lali aku. Iki lho sugar cane lah ya kan. Nah, sugar cane dadi gak tak jowo sih, dadi tak dele ngene. Benen to sing malah akeh. Iku prinsip. Prinsip omah. Yes, kene simpen apa ae sing kene gak butuh nemen saiki. Iki foto. Iki. Oh iya. Eh, hey, matek kon. Hey, jam layu. Wah, apa ada zombie fragment head? Wah. Aneh. Oh, dan aku gak ada wall. Di arek siji mah. Di arek siji meneh. Nang kene. Oh, ayo iki ya. Ketemu kon, gak usah dilanjut. Jelian meneh. Kene. Hua, ding, PN. Dan aku ndok, ye wis telu. Nah, oke. Okay. Saiki nambang. Nang dia tambanganku pas iko. Lali aku. Si ana abang-abang nang cedek bambu. Oh, kan ana abang-abang apa iki? Bambu shoot. Oke, okay, cukup. Yeah. Iki gawe apa iki? Sik tak goleki bambu. Up. Terus jadi aku iso nanam iki. Oh, jadi iki cikal bakale bambu mana? Oke. Sip. Danang kono ana anu, bagus, bagus. Oh, iku apa sih? Iku daun kan? Tak kira watu, bapak tak kira watu, aneh. Oh yeah, anak tanaman iki, kira gak salah apa yuk lali aku. Barley, yo barley, siapa iki? Oh cotton, jadi kene sok gawe, anu, string iku apa ya benang, kan cotton. Enak wis, anak mana iki? Jadi kini ya isok gawe yang kita gak itu bibit deh
Jadi kan aku dominda iki nang omah. Haha. Yo yo yo, bisa diatur. Tapi kok ayang kok sih? Soale misiku datang gak duduk kayak kau ya apa nggak ini ini kak ya apa cara nih gawe string le ate cotton string oh cotton telu ini shred oke bagus very nice nice sih nice ya. Oh ini anak wedus mana ini terus jalan boleh i anu dan ini anak sip ana gunung batu. Gunung batu iku biasane ya yes, ngono, gunung batu. Oke, lek ngono. Mulai tekan kene ae. Njot. Oke. Mulai mendaki mengisor. Acak mendogor. Mengisor. Lek mengisor. Oh ya aku lak ndek scanner. Scanner iku so, scan. Nyeken or duduk coal iron. I need some iron over there. Oke, nang iron semoga pas nemu iron ambil nemu gua. Nah, mana ya nak? And dirt. Dirty dirt. Oh iya ya, lek kene kanu iron lah aku batuk. Iku. Tek oke. Balik mana emang rada freezing. Sorry. Di rada nyandet-nyandet lah. Garek siji mana? Sip siji, garek siji. Aida. Cha, this is Sparta. You know, this is Minecraft. I kill go for for that. Oh yeah. Endi kuku. Loh. Cek. Crafting table kundi. Tak tinggal aku ngono ta. Ala wis jarno aku sok gawe nyar kok. Hahaha. Wis gawe nyar, wis crafting iki, aku sok ngene, aku sok entuk backpack. Terus backpack tak jare nang kene ben gampang. Terus iki tak ajurno. Ta. Wis mari. Hahaha. Oke, dari nyimpen iki. Wis iki wae. Langsung menjelajah. Oh nang kono ana bolongan. Nang sebelah kene to aku seru rek nang sebelah kono. Nang daerah kono ana bolongan iki paling. Gak iki sing mang iki. Oh iya, dadi aku gawe iki sugarcane 4. Yeah, oh gak 5. Oke. Okay. Iki ana. Ah iki bicara ana bolongane. Just like what I need. Untung aja gak lugur aku. Sekarang lihat. Oh, kan mangan ya. Ah. Kan apa? This is Minecraft. Oh. Wih. Dungeon. Oh my god. This is so. Oh. Ali aku. Kiswangaron. Aku baru melaku ketemu dungeon. Kiswangar. Dan aku ngeset iki band peaceful. Jadi gak ada musuh. Hehehe. Oh, banyak masalah buat ini. Enak. Ini. Ouch. Oke, aku endok iki. Ye, dari gak usah ngecraft. Iki apa ae? Oh, redstone ambe iki ake. Ambe iron pickaxe. Enak. Pakai sip. Ambe Ndak lagi. Ndak lagi apa ya? Iki terus iki gawe koncoku. Gawe arek iku mang. Terus ya gitulah. Ambe ana apa maneh? Mau iki. Ya karena musuh. Kelek apa sing tak jari? Apa sing tak omongi jika ana musuh kan aku wis ngomong. Oh ye, nemu iron maneh, nemu panganan. Food factory. Genai. Ndak wit entuk paket. Oke, kene ajurno iki lek misale kene butuh-butuh. Kok ambek kene engko ngentokno XP. Ye. Kene ngentokno XP. Oh, iku arek nang kene. Hebat ya. Ki aku ndale iki apa maneh? Ndale oke, iku wae. Tak mendukur.
Ah, sip. Yeah. Yeah. Kan orang dokter ya, orang iron. Wah, kayak iron nih. Iki cucuk, iki iron, yo iron. Tapi cucuk ir iron nih. Iron nih ambek iron iku beda. Kontrol kan. Oke, entuk. Entuk. Di sini nang. Oh. Oke, oke. Yeah. Yang kini dalam metu mana sip nang kono nak jalan oh ya nak jalan ini tak jalan tak jalan cave oke aku untuk pitulas sangat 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 bagus sip oh ya ini tak simpan sih ini oke okay. Oh nang kini nak jalan tembu jalan mana dan malam mengisor, malam mengisor, malam mengisor, mau nguisor. Oh. Oh, sip. Oh, ketemu iki maneh. Double chest spawner. Oh yeah, try make, I don't care, try make. Aku untuk apple apple biskuit, ambek iki ambek biskuit, ambek biskuit biasa. Hah? Aneh. Ambek iki sip. Redstone, iki biskuit, iki. Magic cake ambek wet. Oke, sangat bagus. Aku njoko ayo tak simpen saddle redstone wet magic cake fruit iki. Oh gak. Iki tak coba siji ae. Soalnya aku pasti butuh. Iki apa iki? Spider. I don't need you now spider. Die. Oh yeah, I need XP. Oh, malah mengisor ya. Oke. Okay. Aku tak bangun ondo. Ini. Ha. Kosong darah no. Wala. Wala apa aku gak ondo? Frustasi. Pasti frustasi. Oke, terus tempat sing turun kene anu. Oh, gawat deh. Oke, bak, skip sampai aku wis duwe kabeh. Hahaha. Oke, skip. Oke, okay, aku nemu lava. Sip, aku nemu lava dan ana banyu nang kene, sangat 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 good. Oke. Okay. Redstone. Oke. Okay. Keling sing tak butuhno. Soale saiki redstone sangat berharga. Akeh barang, akeh mod sing butuhno redstone. Oke, okay. Mana? Redstone, oh yeah, redstone, terus paling ono diamond, paling, oh yeah ono, dan iku mek 7 blok, aduh, kita tak ono ganti iki, oh iya aku sendiri, nang di, oh nang, besar pun, oke, sip, jadi aku bisa untuk diamond, untung ay. Kok nondok iku? Untung ae. Tadi hampir kena lava. Itu sangat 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 berbahaya. Bahaya sekali, man. Oh, ana emerald, aku gak nyadar dengan emerald. Yeah. Oh yeah, emerald. Dia aku iso trade tanah ke villager. Oh, nang di mana? Nang di kono. Oke. Okay. Luruskan. Terus si tak nilai torch. Oke, redstone again. Redstone lagi. Oh, dia mau nenang kini. Tutup jalur perairan. Oh yeah, diamond. Anak mana? Sip. Anak mana? Ha, sip. Tiga nendok telu paling. Papiro. Oh, papat. Yo, papat. Oh, anak mana 15 blok jauh. Oh, berarti aja. Itu jadi 15 blok itu jadi waduh berarti. Ya 15 blok kita ajar. Nah, ini ngale kon. Jadi kene golek gold sik, gold nang dikon gold. Oh, anak iron nang isor. Oke, okay, sik. Aku balik gold. Nah, ini nonton.
nang Bogor kono. Nang kono. Oke lah ngono. Ndi, ndi. Oh iki. Pak. Si oh iki pas. Pas, pas, pas. Pas, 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 pas. Ono mane aku nemu banyak. Sangar, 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 sangar. Hancurkan semua. Mana? Aku nyimpen redstone tak simpen ambek gold. Oh yeah. Gold. Gold, gold, gold. Ha, sip, tutup. Nanti aku njoko apa iron. Iron kok ndak cukup. Iron. Oke, backpackku ya wis penuh hebat kan. Aldo iki sangar. Mune apa iku? Mune apa? Aku gak ro. Oh. What? What? Aku temukan mana? Wadah. Males aku keluar iki. Lho, aku wis tak nonaktifasi. Sip. Oke, ayo. Oke, mencolot. Yes. Oh iya, iki ana gold ore maneh. Apa iki? Stone tak kira anu stone brick. Stone brick lah kena anu, ye. Oh yeah. Oh. Sip. Lapis lazuli. Wah, wow, akeh. Wah, akeh. Wah, akeh wek. Aku wis entuk lapis lazuli. Aku wis entuk lapis lazuli. Oh iya. Saya simpen ambek diamondku lali aku rek. Apa sing tak metokno iki? Apa sing tak metokno? Apa sing tak metokno? Apa sing tak metokno? Iki ae. Buah. Buah soalnya aku duwe. Oke, mojon. YOLO. Wala iki nang tempatku mang iki. Wala dari aku mang balik muter. Oh my god. Banyu tok. Oh my god. Dan akeh bareng. Sip. Aku senenge. Oh my god, banyu tok dan akeh bareng. Nah, iku aku seneng. Akeh barangnya sing aku seneng. Oke, hancurkan. Oh no. Fo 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 fo. Fo fo fo. Oh, untung aja tak kira alatku hilang kabeh. Fuh. Menegangkan. Dia aku 10 iki, 10 anu. 10 gold, 29 iku oh iya aku tak ngene ae. Oke. Oke, balik skip sampai aku nemu tempatku mate mang. Oke, saya kene balik dan di tempatku mate mang. Nang di. Oh, nangisor. Nangisor masuk. Oh, no pigman. Oh, ana enchanted dust. Ye, ana enchanted dust. Oh yeah, enchanted dust. Iki sangat enchanted dust iki sangat sangat dibutuhkan bagiku. Soale enchanted dust iku gawe apa ya? Gawe magma magma apa iku lali aku. Magma sword. Dan magma sword itu flame oh magma ore sip iki gawe aku iki guys kate aku iki magma ore iki iso di ajurno ambek obsidian pickaxe sangat langka sangat angel tapi enak. Wow, enchanted dust maneh, terima kasih enchanted dust akeh itu sangat bagus. Sangat bagus. Yeah, aku sendok 12. Sendok 12 aja ngene. Ayo. Iki momen-momen penting. Kudu diselenggarakno. Yes. Oke. Ding obsidian pickaxe. Oh yeah. Jadi obsidian pickaxe iki kekuatane paling padha ambek iron paling mereka iron ya diamond aku rune pokoknya mesti jangan pikir iki sok ngajar magma iku aku sing ngerti klik magma ur kang kono. Oke yeah iso di magma ur iki magma ur tara ye
Kalau mak urmane. Iki kene golek imak mak urmane, sik. Oh, 19 wit. Oh my god. Iku sangat apik. Iku biasane dodolan poison. Oh. Oh. Aku iso. Aku ada figur. Oh yes. Oh. Terima kasih. Yeah. Wow, dan di benekno. Sip, terima kasih, terima kasih. Are nambah. Ayo golek sesuatu. Aku pengen golek sesuatu sing sangat berharga. Pengen aku. Oh, my are itu durung dadi. Dan oh wow. What the hell? Oh wow, what the heck? Oma apa ini kalau pintu? Oma macam apa ini? Ayo nang oma. Ayo nambah nang tempatnya iki. Aku pengen nambah. Oke, paling ngupgrade oma gawe nang episode loro ae. Oke, Pak. Males nang kene. Oh, si, aku lali. Jangan di like, jangan di subscribe, jangan di komentar, jangan di share. Oke, mau naik. Males nang kene. Metu.